Bapak suka manuk ya? Lho. Yo enggak wong cowok kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih? Remen sanget. Ya di Wah, iya. podang kula tesih nggo nguyuh tok, Pak. Pripun, Pak? Wah, dalu niki remen sanget Alhamdulillah, nggih. Karmane niki ikhlasipun karmane Pak Kades niku. Oh, podang kuning niki, Pak. Pak Kades niku podange nggih negele sae kok. Oh. Ageng nggih, Pak. Alit to. Tuku nasgor Wadah, ning Pasar Legi. apakah itu? Semoga warga masyarakat Bareng tansah pinaringan rezeki. Kok ora gathuk lho. Nasi goreng lho, Mas. Nasi goreng lho mbok sikat nasgor. Lah aku ya bingung ya, Mas. Soalnya yang melihat membanyak. Ngene lho, pantun ngene lho. Iya, Mas. Loro koreng. Loro koreng dikukuri. Iya. Gila. Masyarakat Bareng banyak rezeki. Nah, ya itu aku mau bilang gitu loh, Mas. Loro koreng. Kok koreng nih toh? Rene lara liyane ya, Mas. Maksudnya ben warga masyarakat kene iki terhindar dari semua penyakit. Amin. Loro koreng. Koreng nih. Loro koreng dititili. Terus. Warga masyarakat Bareng semuanya Ya. tansah diberkahi. Amin. Allahumma Dititili. Allahumma amin. Kok dititili? Monggo Dek Lintang kula aturi jumeneng wonten ing sasana budaya menyapa para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Desa Bareng Kecamatan Sekar. Ya, yuk sepotong aja Mardika. Yo. Dek Lintang. Mati. Sik tak selingi anu ya, maca layang sik ya. Nggih, monggo, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari fans Asta Brata. Waduh, sing di-fans Asta Bratane. Ya. Mantap. Mbak Sri Felix yang ada di Taiwan, salamnya buat anak-anak dan cucu-cucu almarhum Bapak Kasim yang ada di Desa Bareng. Mau minta lagu Iming-iming Loro Ati. Dan buat Mas Dalangnya semoga dapat jodoh yang solehah. Amin. Apa? Wale. Aliran bedo. Selamat malam Milicik Dalu. Selamat malam Milicik Dalu juga Mas Akbar. Bertemu lagi. Alhamdulillah. Di panggung wayangnya Sanggar Seni Asta Brata. Asta Brata. Suka banget. Celorot. Ya. Ya salam-salam dulu warga masyarakat lo Omber toh. Oh, warga masyarakat ada sampai duduk. Sedeng lho, Mas. Ono sing VIP kae ning dhuwur kae. Oh iya. Kayak VIP. Nggih, sampai ra ketok lho, Mas. Saking banyaknya. Iki lapangan voli ya yae ya iki. Nggih, iki. Lapangan voli ya luar biasa. Diucapkan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu. Ngantuk, Mas. Tuh, sing rada semangat. Semangat. Selamat malam, Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kompak sangat nih Bapak Ibu. Adi Komando, Merdeka! Merdeka! Wih, ben semangat. Semangat, Mas. Pokoknya hari ini
harus semangat. Ini sowan di Desa Bareng, Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Alhamdulillah. Kamu tadi kok datangnya lebih dulu dari aku? Ya kan tadi aku nganu lewat Anu nih sopo? Lewat Apa? lewat jalur pintas. Oh gitu. Iya. Datang di Desa Bareng jam berapa tadi? Habis maghrib. Oh, habis Jenengan? maghrib. Aku barisa mau jam 8 lagi tekan. Luar Ya, biasa. Ayo mendoakan Mas. mendoakan apa? Desa Bareng Ya, Pak Lurah. semoga, oh, nggih. Juga karawahan Bapak Lurah juga Ya, sugeng no. dalu Bapak Lurah. Ada Bapak Camat, Pak Camat ya Pak Rapo. Camat. Pak Ketua Bapak- Panitia pun Sumerep, Derek. Pak Suyoto. Pak Suyoto. Mm-mm. Ikan pundi sugeng dalu Bapak. Kok melipir ning kene ngopo jane ya. Kok dijaluki saweran ngono piye. Ya nggih, Raden tengah to, Pak. Iya. Wonten Bapak Kapolres, Kapolsek. Kapolsek, Mm-mm. sugeng dalu Bapak. Bapak dan Ramelogi sugeng dalu. Masya Allah lengkap nih Mas. Komplit no? Komplit. Doakan apa kepada warga masyarakat Desa Bareng, Kecamatan Sekar, Kadipaten Bojonegoro, monggo. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Bareng tansah pinaringan kesehatan. Amin. Kawilujengan. Amin. Tinebena saking sengkala rubeda. Amin ya robbal alamin. Tuku nasgor Waduh, ning pasar legi. apakah itu? Semoga warga masyarakat Bareng tansah pinaringan rezeki. Kora gathuk lho. Nasi goreng lho Mas. Nasi goreng lho mbok singkat nasgor. Lah aku ya bingung ya Mas. Soalnya yang melihat membanyak. Ngene lho, pantun ngene lho. Piye Mas? Loro koreng. Loro koreng dikukuri. Iya. Gila. Masyarakat Bareng banyak rezeki. Nah, ya itu aku mau bilang gitu loh Mas. Loro koreng. Kok koreng nih toh? Rene lara liyane ya Mas. Maksudnya ben warga masyarakat kene iki terhindar dari semua penyakit. Amin, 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 amin. Loro koreng. Koreng nih. Loro koreng dititili. Terus. Warga masyarakat Bareng semuanya Ya. tansah diberkahi. Amin. Allahumma. Dititili. Allahumma amin. Kok dititili? Yo, antu, Dik, ngaturi tetembangan. Inggih, Mas. Lorati 2? Napa? Lorati 2 bisa to? Lintune das pundi? Lho apa wis, arep mardika wae apa? Kingko mengko diaturi sinden-sinden. Napa? Mungkin dari Bapak Ketua Panitia ngersakaken tembang napa? Padang kuning. Oke, siap. Oh ya, podang kuning. Heeh. Bawani sik, Dik. Nggih, Mas. Asmarandono ya. Jajan. Nadyan wujudmu peksi Na. Ya. Tembang podang kuning menika nggih kula aturaken dumateng para penonton pecinta budaya yang memonitor wonten ing channel YouTube Astra Brata Astra Media. Yang nonton banyak ya Mas, yang di live streaming. Ya salam-salam sapa-sapa, baik yang di Salam-salam. Indonesia, baik yang di Ada luar yang negeri. Di luar negeri Pak, Ya. lengkap. Ya, terus Alus manis teremrak ati pripun Mas, ya Allah disawar aku. Matur suwun nggih Pak. matur nuwun Pak Suyoto. Matur sembah nuwun Pak Suyoto. Lah kula pundi?
Ya. Ora, Pak. Wis jatahku wis akeh kok matur nuwun. Ya. Derek-derek lembang ya, Pak. Teng mriki mawon. Dilanjut menghibur Pak Suyoto lho. Karep digandrung Pak Suyoto. Bapak suka manuk ya? Lho. Yo enggak nemong cowok kok. Maksudnya podang kuning suka. Iya, Bapak suka podang kuning nggih. Remen sanget. Ya di Wah, iya. podang kula tesih nggo nguyuh tok, Pak. Pripun, Pak? Wah, dalu niki remen sanget di Detang. Alhamdulillah, nggih. Karmane niki ikhlasipun karmane Pak Kades niku. Oh, podang kuning niki, Pak. Pak Kades niku podange nggih negele sae kok. Oh. Ageng nggih, Pak. Alit to. Oh, alit. Alit itu Pak Camat to, asmane Pak. Camat Oke. Pak Alit to. Heeh. Asmane Pak Camat iku Pak Alit, Alit. Iya. Pak Alit. Alit. Moga pun lajengaken. Wis. Golek isi podang jenar iba bunga ing Nyanding bisa. nyanding bisa dadi tombo. Ya, sip. Yuk podang kuning karemenane Pak Lurah. Mangga Pak Lurah. Ya, engko bar ki Mas Indro kek juga nih. Ya. Mangga. Dek Lintang. Lah iki lho. Dalam Dalu niki Nggih. yektosipun boten namung Pak Lurah Bareng tok. Nggih. Tok. Mboten Menika tok, nggih. wonten Pak Kades Bobol kalian Pak PJ Kades Wah, Miyono. nggih, sing damel Niku Pak Kades doyo. Ikan pundi sedanten nggih. Wah niku ngajeng niku pangarsa tok niku. Oh, Pak Kades sedaya. Kades doyo. Lah kok sing nanggap kepala desa Bareng Lah itu. dalah. Berarti tahun nganti. Piye iki kepala desa liyane iki? Ya. Rugi dong. Mugi sing rugi aku ora ditanggap kok. Yo, Monggo, mangga buka cerita. celuk. Bisa awan ning omah wis ora kerasa. Oke, Pak, siap, Pak. Keluyuran anggone sing tak sayang. Obeng miterang gonoku noli ora krasa iso abang nganti bengi.
Terima kasih, Dik Intang duduk dulu. Siap. Nggih, Pak Suyoto niku. Yo, Mas Lendro, tak aturi minggah ana ing pepanggungan Malik Pelok. Aja dipleroki bablaske prau layar. Oh ngono. Maka Mas Lendro, ngancani ana ing pepanggungan. Yo, celorot. Hey. Aja ditinggal tapi dadi ngerti. Yo sing eling Dalu, selamat malam Mas Lendro. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Cange. Merdeka. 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 Wah, tetap semangat Mas. betul sekali. Wah, Alhamdulillah saged silaturahmi wonten Desa Bareng nggih. Desa Bareng. Kecamatan Sekar, Kabupaten Bojonegoro. Betul. Panjenengan sampun ping pinten tinimbalan wonten dusun mriki? Kula katimbalan naik mboten kalian itu sudah 4 kali niki Mas Lendro. 4 kali dari cilik napa wau? Awit zaman urung genah wong wedok. Oh nggih, dari durung pacare niken ngantek wis barok ya. Nggih. Oh,
Nggak apa-apa mas, namanya perjalanan hidup. Perjalanan hidup Penuh dengan liku-liku. betul. Pelajaran yang utama itu adalah dari pengalaman. Iya, masa lalu untuk untuk pengalaman, Betul sekali. masa sekarang dijalani, masa depan menyongsong masa depan yang cerah. Betul sekali. Iya. Mulane wis ngono kuwi masing perwira. Oh ngono. Nggih, kula nggih matur nuwun kagem sedaya panitia. Siap. Wabil khususon panjenenganipun Pak Yoto kalian Pak Lurah Pak Suprapto. Suprapto? Wah, hebat kula nek kalih Pak Suprapto pun bola-bali. Oh kental mas. Malah nek teng mriki no wis pun kalih warga mriki pun biasa kula. Kok biasa? Nggih wayangan pun nembe pisan iki kula teng mriki. Lah nembe pisan kok jare wis biasa iki lho. Biasa kenal king TikTok nggih Pak nggih. Lah kok TikTok ketoke kowe ada hubungan saudara ngono to karo Pak? Nggih, kalih Pak Prapto ngeten kula saudara kula. Bapakmu? Kalih Pak Bapake Pak Prapto? kalih bapake kula Heeh. mboten enten napa-napane. Nek mbahe kula. Oh, mbahe Pak Prapto karo mbahe Mas Lendro. Nggih. Dulur. Mboten. Wong omahe kula Ndoro mriki Bojonegoro nggih tembe lho. Lah maksudnya dulure iki lho. Nabi Adam Ibu Hawa pas niku. Walah, alah yo telek kuwi kabeh wong yo ngono. Panjenengan wau parikane pripun kagem warga Bareng? Heeh. Lara koreng. Kok lara koreng to kok. Lah mau to parikan mau to? Parikan kok meksa iki lho. Lho, ora maksa penting tibane pas. Ya tiba jenenge meksa iku. Lah piye upamane sampean piye? Tuku cireng cacahe 4 warga Bareng muga-muga sehat. Amin. Tuku tomat Heeh. ning Temayang Pak Camat kapan wayangan? Desa lho Pak iki lho Pak desa lho Pak. Sing ndi Pak anu Pak Tumayang ndi? Pak Camat mosok ora ngerti. Oh, Pak Camat to? Oh. Sampeyan iki ket sore omah ngomong Pak Camat ora pirsa. Ya pirsa. Sing ndi piyantune? Lho sing kuwi to. Kok ndi kok ngene? Lho iki lho, lho. Iki lho. Iki Ora ngerti sampeyan iki lho sing luwih paham nek Pak Camat ae. Ndi? Oh, sewu nggih. Heeh. Iki lho. Oh. Meneng ae. Lah bila. Lho. Oh, lah niki Pak Camat. Oh. Alah bareng ngacung mbok urut ngene kok. Jakete anyar mosok ora wayangan Pak. Ora pengen Pak. Hubungannya jaket karo wayangan iki lho apa lho. Muga-muga ya Mas. Pak Camat dengan pagelaran malam hari ini wayangan atau ringgit pacucal termotivasi dari beliau penjenenganipun Pak Suprapto yang hebat. Karena pagelaran wayang kulit itu sarana apa itu komunikasi Dan bisa dibuat bisa buat menyampaikan ke masyarakat sosialisasi sing gampang kenek ning masyarakat ki wayangan. Nggih no pas no dengan tujuan malam hari ini nopo acaranipun memperingati hari jadi Negara Kesatuan Republik Indonesia yang mencapai umur 79 tahun. Utawa pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Betul. Sing diarani merdeka. Merdeka. Napa to Mas merdeka niku? Loh, artinya apa merdeka? Bebas. Oh. Jadi bebas saka penjajah mula merdeka. Sebabnya apa wayangan bengi iki kok mesti ramene kaya ngene? Mergo wis merdeka, Mas. Alah kleru. Yo, ya nek ora merdeka, ya kuwi isih dijajah, ora iso masyarakat Desa Bareng mengadakan wayangan seperti ini. Ora iso mongam blekutuk kaya utuk iki lho. Ya ya no mergo negarane adewe wis merdeka, warga Desa Bareng iso wayangan. Ora iso. Lho, mergane Duwe dhuwit. Jajal warga Bareng karo Pak Lurah ora duwe dhuwit ora bakal wayangan ya ora Pak. Wong lurah-lurah liyane ya ndelok tok ngono. Aduh, rumasaku. Mergo napa nyuwun sewu lho, Mbak Cangik, Mbak Ibu. Dengan adanya pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia sing wis awake dhewe dijajah karo bangsa Londo, bangsa Mancanegara, awake dhewe rela berkorban bertumpah darah demi bangsane awake dhewe. Betul, Mas. Betul kuwi. Kudu pinter paling enggak itu awake dhewe ndek skill di pengalaman. Skill dan pengalaman. Betul pengetan malam hari ini 79 itu angka yang baik, Mas. Heeh. 79 niku dijumlah dadi 16. 16. Angkane niku cara 16 niku pas ya Mas ya. Nek 16 niku dijumlah dadi 7. 7. Dengan motivasi tujuan bangsa Indonesia dengan semboyan Nusantara baru Indonesia maju. 45 yang akan datang meraih Indonesia emas. Betul, luar biasa. Ojo tupe bagus sampean iki kudune pengalaman. Aku cara dadi sampean mau kok Mas.
Loh, kok iso mau piye to? Penak dadi wong elek kaya aku ngeten iki. Alah, yo tidak bisa gini loh Mas Rindro. Piye Mas? Awakmu dadi dagelan, ono sinden, ono yoga, ono dalang. Ini mau tidak mau adalah menjadi seorang public figure. Betul, nek wong iki sudah menjadi public figure, gelem ora gelem awake iki kudu diopeni. Oh, iya. Minimal yo perawatan yo to. Ya perawatan. Facial. Wis mudeng tapi nek kaya sampean bagus-bagus ngene iki sok nek mati kejegur neraka. Sik to ngawur kuwi to. Hubungane apa wong ganteng wong bagus karo mlebu neraka iki lho. Wong ganteng biasane iki gawe larane atine wong wedok. Ya apa ora Pakde? Roh sinden apa ayu sithik mripate nglirak-nglirik. Terus mesti sok ben iku gawe atine wong, sapa sing gawe atine wong neraka. Beda kaya aku. Elek ngene iki ora bakal kok wong doyan. Wong sinden iki kudu didoni aku. Terus nuding Yune lho. Roh aku wis serik. Rak yo to, Mah. Iya, Adik. Iya, Adik. Dadi kesimpulanmu piye mau? Wong nek bagus ki bakale nyemplung neraka, nek wong elek iki swarga mergo ora tau gawe atine gelaning liyan. Kowe iso gelar, Kudu iso nggulung kebo sapi sing digugu, keloane, menungso sing digugu. omongane. Oke, tak buktekne. Oke. Nek pancen aku bagus neraka, kowe elek neraka. Saiki tak takoni, Pak Lurah, Pak Suprapto kuwi bagus apa elek? Mudar kowe. Mas. Ngai contoh liyane kuwi ora iso ya, Mas. Ora iso. Contone ya nggur kuwi. Mati uripku bengi iki ning tangane panjenengane re. Ora iso jare wong bagus dalang seneng larani atine wong wedok. Yo ben. Pengalamanku. Terus jare wong elek mlebu swarga. Ora tau gawe gelaning atine liyan. Saiki tak takoni. Heeh, tak iso gelar. Iso nggulung. Pak Lurah, Pak Suprapto kuwi bagus po elek? Bongko cocotmu kowe. Ayo. Liyane Pak Praptono lho. Sopo kok? Pak Camat jewani aku wong gak nanggap. Liyane Pak Prapto to bos iku lho. Ora enek sing tak takoni nyugur Pak Lurah, Pak Suprapto kuwi kok. Pak Babinsa, Pak Babin Kamtipas yo rawe. Ambil betul pistol mboten, Pak? Liyane lho bos liyane. Ora enek kuwi, gur pilihane gur kuwi Pak Lurah bagus pelek, bagus nyemplung rokok. Elek ngarani Pak Lurah elek, ora bayaran mulih kowe. Amoko sesuk digodak-godak mindring Bang Mekar kowe. Lah yo, Bang Mekar wis 45 wayahe gulingno Pak Yoto no lho. Ora iso, Pak Lurah. Waduh. Ganteng apa elek? Ayo. Pak Lurah bagus apa elek? Pas ngombe wedang sik Pak Lurah. Pak Lurah ini ku. Iya, Pak Lurah iki lho wis cewek. Pak, mboten kersa nguyuh-nguyuh sik to, Pak. Pak Prapto nguyuh riyen lho, Pak. Niku lho teng masjid. Pak Lurah bagus apa elek? Heeh. Ampun mlilik apa kok. Ayo kowe. Dijejere Pak Lurah apa piye kowe? Pak Lurah bagus. Napa elek? Heeh. Bagus. Neraka Pak Prapto. Nggih nyuwun sepunten Pak, neraka jenengan jarine Slendro bagus berarti otomatis nyemplung neraka, Pak. Urung bar kok, Mas. Urung bar piye? Bagus mergo gelem nanggap wayangan nyenengke wong akeh, akhire diunggahne ning surga. Nyenengne wargane diunggahne ning surga. Rangge to Pak Prapto. Lho. Cangkeme dagelan ini pengen tanggap terus ngono kuwi. Apa enek swarga ning neraka terus gur diluk ning neraka diluk kan. Terus diunggahne ngono. Didono iku lho Mas, neraka Pak Prapto panas yo kowe nyenengne wayang nanggap wayang kowe nyenengke sinden yoga dagelan ayo tak balekno ning swarga neh. Heeh. Terus gak sida. Gak sida mengko ndelok tok. Tapi kan ngene lho Mas Rendo. Apa Mas? Aku mah ngrembug perkara fisik to. Iya. Ganteng elek. Wong Slendro ki elek. Tapi jaremu apa cadangannya apa? Lho, swarga to. Tapi aku ki sing tak fokuskan iki bukan itu Mas Lindro. Ana apa to? Awakmu ki openono awakmu ngono lho. Delok to, awakmu wis endek, kulitmu nyuwun sewu ireng. Nyuwun sewu mbok yo dirawat kanggo perawatan. Dagelan ndek malah murah lho Mas, kena sing mbok apusi yo ming aku tok lho ya. Pokoke 750 mangkat lho aku iki. Ora le ngono lho Mas Lindro. Lah apa? Ya awakmu ki menjadi public figure, gelem ora gelem kudu perawatan ben rada kulite iki rada putih sithik. Nek ireng gene. Loh, ireng iki apa ya Mas disawang kesorot kamera. Kulitmu ireng ya to, Dron wedaan malah kelawu. Nah, wedakku kleru Kleru piye? Jarene kan wedak hitam menjadi putih. Pons. Pon iki mah ora pon. Lah apa? Kliwon mulane ya.
Medhak pasaran iki lho Mas aku kok. Nek wong ireng iki ora apik. Ireng iki ora apik. Sing ngomong sapa? Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni. Lho, terus? Lah saiki sepur sing ngenteni kan kabeh akeh. Nek sampean wong putih pinter ndi karo wong ireng? Ya pinter wong putih. Ya Jal, para wong luar negeri. Wong luar negeri, wong barat, wong Eropa iso gawe mobil, iso gawe situs-situs internet, iso gawe pesawat terbang. Jepang. Kuwi wong-wong luar kulite putih, mesti wong sing kulite putih mesti cerdas pikirane. Lah kakek Sugiono ya Jepang lho Mas, iku Mas. Lah nyapa tekan artis kono barang. Maksudnya iki pikirane wong-wong Eropa, wong-wong barat iki mesti cerdas kabeh. Mergo wong putih. Mergo kulite putih. Ah, jek pinter wong ireng. Kok iso? Lah pitik ireng lho iso ngendhok putih, pitik putih iso ngendhok ireng. Cara ngendhok ireng ya telek kuwi ora. Tapi apa-apa ki sing putih kuwi mesti regane larang bermanfaat. Ora mesti. Susu ke putih. Oh, ya toh mesti regane larang putih. Iso nggo kesehatan, regane larang susu sapi. Beras putih. Mas nek putih. Emas putih regane larang. Apa susu putih? Regane larang. Apa nek putih mesti regane larang bermanfaat. Lah iku ora kanggone sampean. Kanggone pribadi. Nek kanggo umum tetep penak sing ireng. Kok iso ireng? Aspal kae warnane apa? Ireng. Ireng. Ora nek kok aspal kok warnane putih kaya susu. Lah nek apa iki aspal kaya susu ra Pak Lurah karo Pak Camat anggiliat. Dilat. Dadi luwih bermanfaat kanggo umum sing kanggo umum ireng. Ireng. Tak eyel neh. Mbok eyel terus to, Bos? Wis tak eyel ora trimo aku. Ora trimo. Aku ora trimo anu kok boleh-boleh neraka mong aku. Ora trimo aku ora kirim kok. Mangsamu ki apa? Cuman rumangsa kok sinden-sinden iki lho. Mergo piye, Mas? Sinden-sinden anggar masyarakat perlu. Ya ampun sindene kulite putih ya ampun. Ayo wayune manise ya ampun sinden-sinden kulite putih. Mesti masyarakat nyawangi ning kulite putih. Iku wong sing kleru. Kok iso kleru? Ning ana salah sijine sing digoleki wong lanang. Heeh. Kuwi ireng ya enek. Lho, rek gak percaya, Mas yo putih ini iki sing ireng mesti sing digoleki wong lanang. Sing paling penting kuwi ireng iku malah. Nek ora enek ireng ya wong lanang emoh. Apa iki? Wis bare ya wayangane ya. Ayo bar ayo. Wong yo ora leren lho ya. Maksude ireng iku meripat. Oh, meripat. Meripat nek gak enek ireng cara putih kabeh engko ora kaya bandeng. Oh iya. Luar biasa. Kembali ke benang merah. Betul, Mas. Ngene iki ade ndongakne. Iya to jurung donga pangestu kagem warga bareng. Wabil khususon panjenenganipun Pak Lurah sedaya panitia perangkat, Mas. Muga-muga panjang yuswa, pinaringan rezeki kathah tur barokah lumeber warga mriki. Anggone nandur dadi petani-petani sing hebat. Intuke asile bakal akeh dengan adanya pengetan hari ulang tahun Republik Indonesia. Oke, aku mau wis ngomong ning pembukaan limbuan. Betul. Syukur itu terbagi menjadi 3. Bilisan, bil kolbi, bil arkan. Dengan ucapan, itu dengan hati, dengan tindakan. Dengan ucapan. Wong iki nek ngucap alhamdulillahirabbil alamin, isih diwenehi lambe isih somong, gitu. Iki mesti iki iso harus mengucapkan memperbanyak ungkapan syukur. Betul, Mas. Dadi iki dhewe isih iso ngucap, isih iso ngomong, isih mergo isih diparingi lambe. Apa to sebabe kok iso diparingi lambe? Mergo isih iso dienggo ngomong. Rumus Mas Lindro gitu. Jadi nek dikek lambe iki anggere dikek lambe mesti iso omong ya. Iso omong. Ora mesti. Kok ora mesti? Lah sumur ki lambene ombo kok ora omong. Kowe tau ora sumur kita kon dine. Sik to kok mbok eyel neh piye to karep? Piye to? Mergo sumur ki ra duwe untu. Apa-apa nek dikei untu kuwi mesti iso omong. Ora mesti. Kok iso? Lah graji ki untune ra pirang-pirang kok gak tau graji. Ndak pundi Mbak Ayu ora tau. Niku ya duwe untu lho, Mas. Graji. Oh, mergo ra duwe mata. Lah apa-apa nek duwe mata kuwi mesti iso omong guneman. Iso nggo inget-inget. Nah, iso inget-inget. Ora mesti ya. Kok iso? Lah udun ki ra ndek mata. Udun ndek mata, Mas. Kok ora kena nggo inget-inget. Wong wingi lho aku malah matur ngene apa iki nggone Pak Lurah perkara adikku udunen. Aku malah diamuk. Kok iso diamuk? Ngantek saiki adikku ora iso melek. Lah piye Pak Lurah, Pak nyuwun sewu adike kula niki udunen iki Mas pelotot matane. Teko mata pelotot iki malah mendulu iki lho. Maksudnya iki matane udun ora mata. Lah udun ndek mata lho, Mas. Iya, Niku ora iso nggo inget-inget. Lho. Piye to? Udun niku ndek mata. Duwe mata? Ora iso nggo inget.
Hah? Kok duwe moto lho, Dun. Duwe moto? Ora iso nginget-inget. Ora iso nginget-inget. Iya. Penyebabnya? Lah iku mang duwe moto udun gitu. Heeh. Sampeyan ku tetep tak eyel to. Iya. Wes, Bro. Wes. Wes. Selawatan yo, selawatan. Ayo. Ayo. Mbok disetrum mau piye to? Ora iso. Isin yo kono ora urus. Iya, selawatan ya. Iki meng guyon ya Mas. Ora apa-apa, Kita santai. kan punya visi misi Harus sendiri. selawatan itu gunane ben adem ya Mas. Iya no. Iya. Wong sing gelem maca selawat bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi. Selawat sing piye Mas iki? Wis selawat. Sing iku. Heeh. Allahul kafi Rabbunal kafi sadar wis to. Heeh. Sholatullah. Lah nek gone kula biasa Mas kok kula sombong mboten. Heeh. Gene kula niku biyen kan nggih mabuk-mabukan to Mas. Oh, Daerah Bluro gene kula mriku sing pesisir kulon, Wong nggone pekat penyakit masyarakat. penyakit yang melekat to Mas. Iya, heeh. Gene kula niku gene mendem-mendeman alhamdulillah entuk hidayah saka ngersanipun Gusti Allah. Sing Alhamdulillah. gawene mendem-mendeman mabuk-mabukan dibuka pintu atine sakniki pun diga urunan nggih gawe masjid. Alhamdulillah. Kaya muni ngeten iki Mas. Aku melu seneng aku. Surat ditulisi kok al-ikhlas wis mboten. Loh, lah sapa? Ditulisi alkohol. Mergo le urunan gaene mabuk niku. Oh, alkohol. Padha kaya tanggaku no. Apa? Kaji to. Nggih. Kaji iki petani sukses. Kaji kuwi jenenge Rokim. Maksude Rokim Rokim ki lah bareng mulih kaji. Lah kuwi jenenge ganti. ganti apa Mas? Wahyu. Maksude Wahyu. Mergo kajine sawahe payu. Oh, padha karo sampean karo kula. Apa? Delala kok ngeten iki bengi iki entuk hidayah saka ngersanipun Gusti Allah iso munggah kaji. Sampeyan jenenge aja nganti kaji akbar. Aja nganti kaji slendro. Aja. Lah apa? Kaji sokeh. Penyebabnya sokeh Mergo disokong wong akeh. ditanggap. Ditanggap. Iso membuka kaji. Kon yo enek nyuwun sewu PSK nggonku. PSK nggon kuwi Pesek-pesek. ora, PSK ki wong-wong wedok kuwi lho sing Oh, WTS. WTS genggek. Kuwi ki tobat. Ngomong saru kok. Ya ora, kowe iki nek dicetak ning kono ora anu kok. Tobat, Mas. Tobat. Entuk hidayah mergo sering krungu ana pengajian ning kono. Pengajian, lah, iya. Wah, kuwi munggah kaji, mulih iki digenti jenenge. Jenenge ganti sapa? Hajah Mutmainah. Mergo mbiyen tau ngemut barang ora genah. Wis gak aku mau ngamane bledru kok iki. Wes, Bro, diret-ret, Bro. Wes. Iya, Mas. Ayahe, Bos. Wengi
mangga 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 rawuhipun Bapak Camat. Sugeng rawuhipun Bapak Camat. Ya. Wangi wangi ya mas kotak manggung manas hati. Ombeni no
Jan, kula menghayati banget kok. Terus Mbak, semakin di hati. Koperdes seduluran kawase, Koperdes pasti bisa.
Selepet Solo lambat wae. Matur nuwun, Pak. Oh